Ya begitu juga otak manusia, ono sing cara berpikir itu enak terus nyaman. Ada yang cara berpikir wis bulet, no? Bulet. Ngomong wis profesor, wis dokter, wis kecelok kiai mubalig. Uang itu penting, jujur. Lah uang penting, agar uang ya roh. Cah cilik nganti nangis jaluk duit mergo ngerti nak duit itu penting. Aneh-aneh. Copet nganti copet mergo yang ngerti nak duit itu. Ini profesor wis kiai ngomong duit itu penting, waduh barang tak profesor rodol. Aneh-aneh. Ini terlalu, mulai cukup. Cuman pas menurut duit itu penting, Brono. Biasa wae. Ngono nama tambah, mboten penting, Gus. Penting banget tapi tahu. Maksudnya ngomong ngono biasa wae. Ya pancen tenan duit kuwi penting biasa, ora usah bawa ngomong. Wis roh agar wong. Sembrono. Maksud kula latih lah ngomong yang penting fid dunya wal akhirah. Ngomong sesuatu yang manfaat kita fid dunya nopo wal akhirah. Ya misalnya mau sujud, taat, ngakoni kebaikan. Lalu kula pernah ditanya, "Gus, menurut kacamata agama, kalau seperti jenengan suka Papua bagian dari Indonesia, alasannya apa?" Ya karena Papua itu ardu wa buminya Allah. Sehingga kalau bagian dari Indonesia, kalau kita sujud di sana gampang, masuk ke sana tanpa imigrasi, dan kita suka di sana bebas bagian dari Indonesia, bisa sujud, bisa itu. Kalau saya ditanya, "Boleh gak, Gus, mahasiswa kita sekolah di Jerman?" Menurut saya boleh baik saja. Jerman juga buminya Allah. Kalau ada orang Muslim di sana, semua buminya Allah. Biar ada yang sujud. Ya sudah gitu saja. Kita sebagai kiai ngomong, nggak usah kiai malah ngomong, biar maju, lah maju nguasai itu sing ngomong ben menteri, kiai ora usah ngomong ngono, Pak. Nah, kadang kiai ini malah ngomong ngono, kok jadi menteri ora usah jadi kiai. Mana aneh. Biar menguasai perdagangan internasional, dia kok jadi menteri keuangan, ora usah jadi. Nah, Nabi ulama itu harus satu nabi. Nabi nak dulu dunia ngono tok. Al bilad biladullah wal ibad ibadullah. Fa aynama asabta khairan fa aqim. Ya dunya negara kabeh pangeran, kabeh bumi ya pangeran. Kowe ning dhewe anggere iso nglakoni apik ya lakon. Iku nabi. Lah ulama warasatul ulama kok melok ngomong penting kita ada yang di Cina, di Jerman supaya punya komunitas internasional. Iku sing ngomong ben menteri luar negeri, ora usah melok ngomong. Nah, ngomong ngono tak ya agak jadi kiai langsung dadi menteri. Mana aneh. Jadi kiai ben ngomong ala apa? Kiai. Jadi gak masalah cara kayak apa al bilad biladullah wal ibad ibadullah fa aynama asabta khairan fa'aqim. Kabeh bumi wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Di mana saja Anda mendapat keberkahan bumi itu, ya kamu silahkan tempat di situ. Ya tentu keberkahan menurut Allah adalah kita bisa sujud, bisa melakukan ibadah, bisa melakukan syiar nomor Islam. Ya sudah, fa'aqim kata Nabi ya, nggak apa-apa kamu apa di situ. Makanya dulu Azerbaijan itu kan ya negara non Muslim, Uzbek ya banyak. Tapi era Umar sudah banyak sahabat yang di sini. Sampai klimaknya akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Bukhari, itu lahir di mana? Uzbek. Dulu ikut wilayah mana? Uni Soviet. Ya kan ya, banyak ceknya itu dulu dihuni ulama-ulama. Ketika dikooptasi Uni Soviet berat sampai 100 tahun, benih-benih keulamaan, hujah-hujah keulamaan masih tersisa. Sehingga ketika Uni Soviet pecah, mereka langsung menjadi negara apa? Islam. Karena keislamannya tertanam di hati. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Jadi akidah kalau sudah mantep kayak gitu dikooptasi Uni Soviet tetap menjadi apa Islam. Akhirnya ceknya Uzbek tetap jadi negara apa? Islam. Makanya saya pesan, didik anak itu pakai sibghah, pakai apa? Sibghah. Sehingga dengan dunia yang seperti ini anak-anak kita terjadi muslim yang baik, mukmin yang baik. Karena dilatih apa? Dengan sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Ya jaman mbok ajari materi. Engko wis roh dhewe, materi ora usah mbok warai, bocah roh dhewe. Nah, HP ku penting, sepeda motor malah bapak sing ngajari. Waduh, mateno. Terus diajari ya roh dhewe. Pemenang turunanmu tambah roh. Mungkin wis gen gak trimo roh alim kan. Wa hadza wa min kullin lan sange saben-saben suwiji minhuma saking ma'aini to bakhraini ta'kuluna mangan sira kabeh. Lahman ing daging thariyan kang seger. Wa te lahmu thari wa sama iwak. Jadi Allah sebagai Tuhan pun ngeling nona manusia butuh makan, butuh perhiasan ya dikasih sama Allah. Tapi semuanya tujuannya agar bisa ibadah yang Allah Subhanahu wa taala. Wa tastakhrijuna lan ngetokno sira kabeh minal milhi saking sing asin. Wa qila lan didhawuhna minhuma saking sing asin lan ora sing asin. Ay minal adzbil furat lan minal milhi. Allah ngetokno khilyatan ing perhiasan. Allah juga membolehkan talbasuna kang nganggo sira kabeh ing khilyah. Ya te al khilyah wa alulu, misalnya mutiara, wal marjanu lan batu mulia marjan. Jadi Allah sebagai Tuhan yang membolehkan kita pakai perhiasan. Ya tentu sesuai syariat Islam, kalau lelaki nggak boleh pakai apa? Akhirnya nganggo akik marjan. Kayak dukun. Kok wedi gede ya kan? Beda akik. Ya duwe ya ora apa-apa. Namun ana sing percaya dadi dukun sing seru no. Wa tara lan ningali sira, tubsiru tegese ningali sira, al fulka ing prau, ai sufuna tegese pira-pira prau, fi ing dalam saben-saben suwiji. E fi kullin ing dalam saben-saben suwiji, minhuma sanging bahrain. Kowe ningali prau mawakhira khale iso sing membelah lautan. Tamkhurul ma tegese iso membelah apa sufun al ma ing banyu. Tasyukkuhu tegese membelah apa sufun hu ing ma bijariha. Kelawan mlakune sufun fi ing dalem ma muqbilatan hale menghadap wa mudbiratan hale membelakang. Birihin kelan angin wahidatin yang siji. Saking kudrohe Allah. Masih saya pakai mesin, prakteknya juga melibatkan udara, melibatkan oksigen. Mesin tanpa oksigen ya iso urip. Semuanya itu pakai rih, pakai kekuatan apa ah? Angin. Misalnya mesinnya canggih lah, terus sirkulasi anginnya rusak ya rusak. Tetep Allah kabeh sing ngatur. Litabtaghu supaya golek sira kabeh, tatlubu tegese golek sira kabeh. Min fadli sange anugerah Allah, kowe golek misalnya bitijaroti klan nglakoni perdagangan. Dibikin perahu kapal lintas negara supaya perdagangan menjadi lancar. Tapi nomor siji mungkin wala'allakum tashkurun. Setelah semua itu lancar, wala'allakum lan menono sira kabeh iku tashkurun iso dadi syukur sira kabeh. Nyukuri Allah ing Allah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono nikmat. Yuliju nglebokno sapa wa ta'ala, yudkhilu sing nglebokno sapa wa laila ing bengi finnahari ing dalem rino. Kadang jatah malam sebagian kecil dikasihkan rino, berarti rinane menjadi lebih panjang. Fayazidu mongko tambah apa nahar. Wa yuliju lan nglebokno sapa wa ta'ala an-nahara ing rino, yudkhilu sing nglebokno sapa wa ing nahar fil laili ing dalem bengi. Fayazidu mongko tambah apa lail. Wa sakhkhara lan ngatur sapa wa ta'ala asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Ya sama misalnya gini. Kanjeng Nabi nak ono gerhana, itu saking takutnya itu sholat gerhana. Ketika ditanya, "Kenapa engkau begitu takut, ya Rasulullah?" Karena matahari ini bisa diatur gak sesuai rutinnya. Nah, aku kan gak saking kesuaiannya ndablek. Agar seringnya nggereso ora wetan, engko sore aneng. Memangnya rutinitas ini yang ngatur Anda? Saya ulang lagi ya, matahari kalau pagi dari mana? Timur, kalau sore ke barat. Rutinitas ini kan tidak kamu yang ngatur. Harusnya kamu takut dong dengan kemungkinan-kemungkinan matahari wis ngambek. Sehingga wong mukmin itu mestinya ora tenang, iso wae wong ora melok ngatur kok pede. Kaya hidup itu baik-baik saja ning bumi ya tenang ae kok baik. Wong ora melok ngatur tenange bumi kok kowe tenang-tenang, kowe ora melok ngatur. Ibarat kowe numpak mobil ora melok nyupir terus kowe amen turu wae. Ketika itu tabrakno. Nah, kita ini kan gak melok ngatur bumi, harusnya ada ketakutan. Mulane Allah sering gojlok kawulane kabeh, a'amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Kok ya kowe mikir manggon bumiku, iso wae bumi ujug-ujug tak gawe melumer, likuifaksi. Jadi dari awal Allah nganggep bumi potensi tamur, tamur terlikuifaksi. Tapi dia manggon bumi ya tenang. Bayangno di omah apik, bojo ayu, bayangno kok garasine ning kene, ruang tamu ning kene. Utek wis ngono. Gak ngerti bumi buasan mbek kowe ora tau mbok pikir. Tapi Allah ngelingno, kowe apa ngrasa aman ning dunya iki? Ayyakhsifa bikumul ard. Bumi ditenggelamno fa idza hiya tamur, ngalami likuifaksi. Ya, tapi kowe makom ora ngono. Ya, tapi apik dablek ngene iki dadi urip ku penak dadi. Entah itu sok juga asan dasinan bariku ngantor. Penak. Wong ra roh iku penak ora wis penak. Aku ya seneng wong ra roh iku seneng. Dadi kok penak urip. Sing kiai ya semua. Wae politik satu pengaruh pokok ben go. Ben mati bareng berarti sing bener. Jadi pun rokok lho. Gak enak. Wala'allakum wis kabeh digawe, sing penting sing syukur ya. Gak apa-apa ke dasinan mlete lah, sing penting apa? Syukur. Apa ning ndi golek syukur. Terus. Ya tapi ya lucu dosen takoki mending ngono ya lucu. Jadi sok suci. Terus piye? Golek duit. Keren apa jadi profesor mbak golek duit? Ya wong-wong ora profesor ya golek. Berarti kan bodoh. Yang bener jawab piye? Ya rasa jawab. Kok darani goblok. Piye piye ra piye. Masa jawab biasa wae. Betahe ora ono ine blas. Terus كل supaya kabeh ولعلكم napa؟ تشكرون. Jadi Kanjeng Nabi nek gerhana itu tanya, saya ini takut kalau matahari dalam rencana Tuhan yang lain. Jadi meskipun sekarang rutin matahari dari timur ke barat, kemudian gerhana pun bisa dihitung secara ilmu astronomi. Gerhana rembulan segaris gini-gini. Meskipun itu semua bisa dianalisis secara ilmu, tetap sing gawe ora kowe. Nak sing gawe ra kowe, bisa saja ada kekuatan X, yaitu tentu dalam Islam disebut Allah, yang menghancurkan dan kamu tidak tahu. Disebut أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي. Kemudian bumi ini melumer, ngalami likui. Makanya bumi juga gitu, misalnya air selama ini baik-baik saja. Kata Allah, ketika Allah murka dan kemudian mata air dihilangkan, فمن يأتيكم بماء قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء. Meskipun sekarang rutin kita bisa minum air segar-segar, kita pun harus membayangkan bisa saja Allah menarik kemudian air itu hilang. Oh, kira tau mikir. Bar ngombe glegeken, glegeken rokok. Bar iku untuk duit maklaran politik, urip ngono. Jago menang syukuran, orang gremeng ngono. Jare malaikat-malaikat, "Ya Allah, rom Allah iku kapan dul dul?" Tapi Allah Rahman Rahim ini kok do urip ngono. Gungkut sepro. Pokoknya eling, supaya ngadil kula, supaya latihan eling Pengiran. So, اذكروا الله ذكرا napa؟ كثيرا, eling Pengiran sing akeh. وسخر lan ngatur sapa wa ta'ala الشمس ing srengenge والقمر lan bulan. كل te saben-saben siji منهما sanging syams lan qomar iku يجري iku lumaku apa كل في فلك ing dalam putarane كل to ing dalam galaksine كل to ing dalam cakrawalane كل. لأجل krana mongso مسمى kang wis ditentok. Misale يوم القيامة، يوم القيامة tegese dina kiamat. Jadi matahari dan rembulan itu memang punya siklus dan ketentuannya nanti sampai hari kiamat. Maksudnya Allah sendiri yang tahu kapan di akhir. Justru kita tidak tahu itu menjadi hati-hati karena semua di luar kendali kita. Ya, semua di luar kendali kita. Setidaknya kita syukur karena sekarang baik-baik saja. Itu disebut إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Terus kemudian ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Allah yang mengatur sistem langit dan bumi supaya tidak bergeser dan kemudian menjadi kekacauan. Nah, sekarang alhamdulillah semuanya baik-baik saja. Jadi kabeh dielingno Allah ولعلكم تشكرون. ذلكم utawi dzat sing nentokno mengkono kabeh, sing ngatur langit bumi rembulan kabeh iku Allah, iku dzat sing jenenge Allah, yaiku ربكم pangeran sira kabeh sing rumat kowe kabeh. له kang iku tetep kedhe Allah الملك te kerajaan. Jadi dunia dalam genggaman Allah, tidak dalam genggaman manusia. Makanya konflik pemimpin biasa wae, ora usah sepanan. Ngomong tetep dunia dalam kendali Allah. سورة فاطر utawi iki ku surat Fatir. مكية tentu surat Fatir turun ning periode Mekah, periode sederenge hijrah. وهي te surat Fatir خمس 5 أو ست to 6 و40 ayat lan 40 ayat. Jadi kemungkinan 45 ayat atau 6 ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد te sekabehane puji, kenyataan sekabehane puji لله namung kagungane Allah. حمد muji sapa Allah taala نفسه ing dzate Allah piyambak بذلك kelawan kalimat alhamdulillah. كما بين kaya le jelasno sapa Allah في أول سبأ ing dalem kawitane surat Saba. Teng mriki Allah disifati فاطر السماوات kang ngatur pira-pira langit. Kang ngatur to kang gawe pira-pira langit والأرض lan ingkang ngatur bumi. Yo ngatur gawene, yo ngatur keberlangsungane, yo ngatur sistemnya. خالقهما tegese kang gawe samawat lan ardh. Oleh gawe على غير مثال ing atase tanpa contoh padanan سبق kang disiki apa misal. Di Allah gawe iku ora ngeblat, ora ngerpek, ora nyontoh. Mergo sesuatu sing digawe Allah niku sifate fitrah pertama terjadi. Sifate Allah male جاعل الملائكة kang gawe malaikat. Digawe رسلا hale dadi pira-pira rusul. Diutus misalnya إلى الأنبياء maring pira-pira nabi. Sifate malaikat أولي أجنحة kang duweni pira-pira sayap. Suwiwi cara Jawa. Masna hale sayap sing loro-loro, wa tsulasa lan sayap sing telu-telu, wa ruba'a lan sayap sing papat-papat. Yazidu nambahi sapa Allah Taala fil khalqi ing dalam makhluk ciptaane, misale fil malaikat ing dalam malaikat, wa ghairi lan liyane malaikat. Oleh nambahi ma ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Allah ing ma. Inna wa satemene Allah Taala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Ma yaftahillahu lin-nasi mir rahmatin fala mumsika laha. Ma te apa wae yaftah kang wis buka sapa Allah Allah linnasi maring manusa min rahmatin sang rahmat apa wae. Sesuatu yang Allah menghendaki terjadi rahmat pada seseorang karizqin kaya dene rezeki wa mathorin lan udan. Fala mumsika mongko ora ana sing iso menghalangi iku mujud, ora ana sing iso ngeker iku mujud laha maring rahmat. Tapi wa ma te apa wae yumsik kang ngeker sapa Allah min dzalika saing mengkono-mengkono rahmat. Fala mursila mongko ora ana sing iso nglepas utawa sing iso ngirim sapa. Fala mursila mongko ora ana kang iso ngirim ku mujud lahu maring ikilah man sing ya man sing untuk jatah rahmat wa min ba'di saking sause Allah, manane ba'da imsaki sause oleh ngeker Allah. Wa ta'ala al azizu dat sing menangan al ghalibu sing kang menangan ala amrihi ing atase urusane Allah. Segala yang diinginkan pasti terjadi. Yang lain pasti kalah. Al hakimu terdat sing bijak fi fi'lihi dan tindak lampahe Allah. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah, sama niku tegese penduduk Mekah atau ahla Makkah tegese ya ahla Makkah. Uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Misale bi iskanikum kelawan oleh ngenggokno, oleh manggon sira kabeh al haram ing tanah haram. Wa man'il gharati lan nyegah pira-pira serangan ankum saking sira kabeh. Tanah haram satu-satunya tanah sing enggak ngalami penjajahan dunia ngantos samangke, mesti Mekah Madinah. Hal min khaliqin ana ta utawi ana khaliq, ana pencipta. Min utai min zaidatun zaidah, ora usah makna. Fa khaliqun te lafat khaliqun niku mubtada mubtada utawa khaliqun te lafat khaliqun mubtada mubtada. Ghairu wahi kang saliyane Allah bi rafi lan rafa wal jari lan jar. Ghairu wahi utawi ghairillahi kados nak ghairu wahi sifat saking mahal. Nak ghairillahi sifat saking napa? Lafat. Utai lafat ghairu na'tun dadi na'at li khaliqin kedhi lafat khaliqin. Na'at lafdon ing dalam sisi lafat, maksudnya ghairillah au mahallan utawa sisi mahal. Sisi mahal khaliqin dohire kan jar, tapi mahale rafa mergo dados napa mubtada. Mulane sifate derek rafa napa ghairu wa. Wa khabarul mubtada'i. Utai khabare mubtada iku yarzuqukum minas sama. Ana ta pencipta liyane Allah iku ngrezekeni sapa Khalik kum ing sira kabeh minas sama saking langit ail mathori tegese udan, misale udan. Wal ardi ay wa minal ardi lan saking bumi ay nabati tegese misale tanduran. Wal istifhamu te istifham li takriri iku krana netepno hukum. Rupane maknane la khaliqa tegese ora ana pencipta iku maujud raziqun kang maringi rezeki ghairuhu kang saliyane Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud utawa kang ora ana pangeran kang hak iku maujud ilahu kecuali Allah. Fa anna moko hale kaya apa tufakuna den alihno sira kabeh utawa den mengokno sira kabeh. Dados Allah niku merasa aneh nak ana wong kok ora iman be Allah. Wong dalile wis jelas kok fa anna tufakun. Fa anna moko hale kaya apa tufakuna den mengokno sira kabeh utawa den apa dipalingno sira kabeh. Min aina saking apa tusrafuna den palingno sira kabeh an tauhidi saking tauhidna Allah ma'a iqrarikum semertane ikrare sira kabeh ya ana lan satemene Allah al khaliqu dat sing gawe ar-raziqu tur dat sing maring rezeki. Wa yukadzibu lamun gorono sapa kufar ka ing sira ya Muhammad ya Muhammad. Fi maji'ika ing dalam tekani sira bi tauhidi lan tauhid wal ba'tsi lan tangi sangka kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan iqab. Ketika orang-orang kafir itu mendustakan kamu, faqad kudzibat moko hale wis teman-teman den dustakno sapa rusulun pira-pira rusul min qablika kang sedurunge sira. Fidzalika ing dalam masalah tauhid lan ba'ats. Fasbir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa para rusul. Wa ila wa lan maring Allah sarasan turja'u den balekno apa umur pira-pira urusan fil akhirat ing dalam akhirat. Fa yujazi mongko males sapa Allah atau fa yujazi mongko males sapa Allah al mukadzibina ing pira-pira wong sing pendusta wa yansuru lan nulung sapa Allah taala al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Ya, kalau terang sedikit tentang ulumu tafsir ya, tentang ilmu tafsir, kaidahnya itu pokoknya kalau Makkiyah itu turun sebelum nopo? Hijrah. Nah, Madinah niku turun setelah nopo? Hijrah. Meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi nopo? Hijrah. Maka surat Fatah tetap berkategori nopo? Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makkiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu, maka berstatus Makkiyah asal periode itu sebelum apa? Hijrah. Pun. Kalau terang ulumul Quran. Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah itu karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat, kula eling, والكفار صنفان, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi nabi, diutus jadi nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak nopo Yahudi. Bahasa yang kayak saya itu non Semitik nopo. Bahasa yang kayak nopo, non Semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua, kafir-kafir Semitik. Ini ku kafir-kafir yang punya nopo? Kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah, bahasa negara ya nggak ada bangsa Indonesia, nggak ada bahasa kafir, no. Semuanya warga no, Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga no, warga negara Indonesia. Jadi, kalau sering ditakoki tiyang, sering kalau disowani tiyang tiyang, bela Gus, ini itu hukum negara, bukan hukum agama. Jawaban kula enak, ora malah ngomong kon bela, aku wis pokoke biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nah, sampean kepengen maknani Quran sesuai tradisi ulama sing مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu mikirnya ngoten nggih. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu, kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik, musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya, ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewe, engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas. Yo ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafat Allah, tapi ora paham. Jadi yo aneh wong kafir yo pancen wong-wong salah, pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Rungokno tenan. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Ya, napa, menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata, Uzza, gawe watu terus disembah. Ada fisiknya, napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, "Muhammad, nggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu?" Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikon dawuh Allah, قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andaikan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu nggak ada ayat لا أعبد ما تعبدون, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya, iki rada jelimet, ben iki rada pinter. Jane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya kan rada jelimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga قل يا أيها الكافرون di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa? Yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani, Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh الله ربنا وربكم. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Ya, jadi ya rada jelimet, tapi tak latih pinter gitu, kemajuan. Jadi paham ya? Ya, ibu-ibu paham, nara paham. من تشبه بقوم فهو napa? منهم. Mangger gayane paham, insyaallah ya paham. Paham. Ya, saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya جاء زيد وعمرو, Zaid datang dan Amar. Jadi Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena العطف يقتضي التغاير. Kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Jadi orang kafir itu satu من أهل الكتاب, dua والمشركين. Artinya musyrikin gaya kafirnya beda dengan gaya kafirnya ahli kitab. Ahli kitab gaya kafirnya beda dengan والمشركين karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu يقتضي التغاير. Meskipun lafadznya sama sekalipun. Misalnya ada orang bilang جاء زيد وزيد, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin. Meskipun namanya sama-sama Zaid, tapi kalau dikatakan جاء زيد وزيد, pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf يقتضي التغاير. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah apa, pohon besar, menyembah apa, disebut era modern disebut non semitik, tidak punya kitab sama. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan, dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan, cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga. Makanya mereka protes, Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli napa? Kitab. Karena yang maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah, problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini. Jadi sehingga kafir ini semuanya kafir. Semuanya tauhid. Wah, ya repot kan. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika nggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama. Karena ahli kitab sudah banyak benarnya, itu menuhankan Allah, percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji, masih takut suul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bersama bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, nggo jalalan ngalor ngidul ora mesti mlebu swarga. Ketua partai Islam iso ketangkep nang Islam. Oh, itu kan repot, wis ketua partai tinggi gambare Ka'bah cek ora mesti. Nah, kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai, duwe murid 60.000, iso miber kabeh cek sul khotimah. Cara kiai-kiai jenenge kiai sapa? Persis. Dadi loro. Jadi wong Islam itu loro. Kalau mereka enggak, mbok berdua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di surga. Nah, makanya ini terus kita tidak beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga apa? Neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwih angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwih angel. Lan akhirnya keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng ya rontok-rontok sisa-sisa. Mergo anggere wis mati iku dianggap wis bar. Repot. Tapi coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, jadi sholat mayit itu artinya itu nggak nom mayit. Cuma gayane nganggo sholat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Ya, tapi nak kowe dituntut, tapi nak sholat mayit ana sunah, ana tuntunane Nabi, nak tahlil ora ono. Ya kowe kudu ngalah, pancen yo ngono tenan, sitok ana tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati, kuwi jelas keliru. Wong salat mayit iku wonge ya wis mati. Ya kudu ngakno napa? Mayit. Ya cuma ana sing protes, tapi iku ana contone, nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge dongakno mayit. Mulane wonten desa separuh Muhammadiyah, separuh NU. Nate ngundang kula malam 7 dino. Jare sing duwe gawe, "Gak teko, Gus, wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ketujuh." Do teko kabeh mergo redaksine mendoakan. Tidak muni tahlil bid'ah, tapi nak mendoakan. Ana sing ledake diredaksekno ngene. Seri sholat jenazah berbentuk doa. Kan itu ya terus kayak ra bidah, mereka dianggap hukum turunan, napa? Turunan dari sholat apa? Jenazah. Tapi mergo nak 7 dino, 40 dino kan kayak tradisi Hindu, do jari mereka semacam-macam. Semurut tenanan bantau sing laris tahlil, kula kan yo ora laris tahlil, jadi ra semangat bela. Kula mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal. Itu halal. Itu disebut وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal, ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali من أول الأمر materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal, ya sarap. Padahal ayatnya وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal, kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong hulkum wadijen sesuai persyaratan dalam apa penyembelian, itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab itu masih ada Allah, ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi dua, jadi ثالث ثلاثة, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mau kula balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir nama? Mekah. Itu disebut لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب ono والمشركين. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina yaitu وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan nggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik milik mereka. Paham ya? Jelas ya, serah jelas bedanya ya. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa? Makanya diperkenalkan الحمد لله فاطر السماوات والأرض. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang تلك أمانيهم, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan dalam an aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i karena komunis rata-rata berpaham apa sosialis. Makanya disebut syuyu'i, syuyu'i sama rata sama rasa dari kata syuyu, syuyu itu podo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia gak tahu no Yahudi, nah, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, nggak ada surga, nggak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan, atau rapi maling sungkan Yesus, cek ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafaral ladzina qalu innallaha tsalitsu tsalasa. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masihu ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir, tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anu takdire Pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah caranya Islam luwih naif. Luwih naif, luwih lucu. Jadi orang sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak iku nguyah ning ndase. Nangis. Ya Allah, ailahun yabulu ahli sa'labah. Mosok Pangeranku trimo diuyohi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener Pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diuyohi." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku ya mergo yo saking mau sih. Jadi ana sing gawe sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam tapi Pangeranku sentek. Gawe Pangeran iku roti, bareng lesu akhirnya dipangan. Ana meneh duwe Pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Bareng anake wis masuk Islam, Pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah, ning tong sampah. Ku lah dhisik iku ana sampah sing mahdzaful haid. Wong haid nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk, "Di Pangeranku kula buak ning tong sampah." Dienteni ning dhuwur. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe, dienteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae terus. Anake ditakoki, "Kowe Pangeranmu sapa?" Jare Muhammad. "Allah yang punya aras yang di langit sana." Ya sekandakno Muhammad, aku nganggo Pangeran iku wae gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Wah, akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka, sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad, orang Nasrani Nabi Isa, orang Yahudi Nabi Isa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angger jotos-jotosan itu perkara itu. Jare wong Yahudi yo, "Wah, Musa nabi paling keren." Gak ono nabi koyo Musa, sing jare wong Islam, nabi paling keren Muhammad, gak ono nabi koyo Nabi jotos-jotosan. Nah, ini ketok bijaknya Nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kok jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya wis ora apa-apa no muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu, itu kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang bener kowe, Musa itu anak buahku, iku ora tau. Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Medina orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura, Asyura itu. Ya, ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari apa? Asyura. Ya sudah, rileks saja. Jadi perdebatan di Medina ini sudah perdebatan klaim, perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo ora paham blas, Pangeran apa iku ora paham. Wis beda waduh. Nah, Qul ya ayyuhal kafirun itu turun di, nah, yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan. Tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pinter itu kan klaim. Ya rungokno tenan, ben ki dadi pinter. Wis pokoke sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabannya pokoke. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Qur'an. Jare wong Yahudi ora ono jenenge manusa kok diomongi Pangeran langsung. Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh gak nabi. Tapi dia ketrucut, nggak ono manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun qul man anzalal kitab alladzi ja'a bihi Musa. Jadi Kanjeng Nabi, aku ora nabi ora apa-apa, ora diomongi Pangeran langsung gak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ono wong sing diomongi Pangeran. Nah, aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabi lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. Ma anzalallahu ala basyarim min syai. Qul man anzala kitab alladzi ja'a bihi Musa nura wa hudal linnasi taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna katsira. Oh, gak ono wong diomongi Allah langsung. Gak jane wong Yahudi ngomong ngono tujuannya menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya ketrucut, siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nah, ini nabi berarti didawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agama aku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan, awas ya. Nak keliru awas ya kan, dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Mana Islam apa, Mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad bahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anittabi' millata Ibrahim. Wah, wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran, Mat, anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah, itu dinyak Kanjeng Nabi, terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tua Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene, Soekarno pengikut Puan Maharani, kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Kraplek sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib, kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Ghofur. Karena ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam, bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya, itu kan aneh. Akhirnya Pangeran gojlok. Gojloknya Pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu Pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif, hujah. Terus Allah mulai ngendikan لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi Ibrahim tua Ibrahim baru karo mendingono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Ghofur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya wong Islam nerang, mulane ilmu nasab penting. Terus Nabi nerang, kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda lah ya, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah nak jarene wong Yahudi, Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah, itu terus Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap, wah, nak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Sing bangun iki sapa? Ya, sing bangun ya rakyat dong, duwe rakyat. Tapi nak cara klaim kan jadi kampanye. Nak cara tauhid sing bangun sapa? Pangeran, sing donya Pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruwet. Angger klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim ini pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad ora muni Ibrahim pengikutku. Nah, ngono kan gak fair. Nabi tetap أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Aku pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi سيد الأنبياء والمرسلين, tapi dalam struktural kan ditakdir آخر الأنبياء secara generasi akhir. Untuk generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe, pengikut. Makanya اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم. Aku ya, oh ya على سيدنا إبراهيم. Kali ini ping pindho. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana cah nom padha fanatik, sisi tok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifatnya Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking akeh. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya, sing pidato pertama iku engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maknane taala ya maha luhur ngono wae, rasane ya sah wae. Cuma ya engkek pancen-pancen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala dek. Yang jelas engkek lah, jelas engkek. Engkek tapi ra salah, wong pancen taala sifate. Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Dibaleni napa? Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu, ya Allah. Pangeran ya tenang ae, Pangeran santai wae. Mergo cara Pangeran, aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ra mbok sifati ya tetep ta'ala, ya sauni-unimu kono. Ya Pangeran tenang ae, ngapain kan? Pangeran ra madharat disifati ra disifati ya tenang. Tenang wae. Makanya Nabi tahu takok Pangeran, zat paling sabar jenengan. Tapi ya Mat, diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo لا يضرني gak masalah kabeh. Makane Nabi Musa itu tahu digojlok mbek Pangeran. Nabi Musa itu nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ane wong angger ngritisi wong ya akhirnya Kritis. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anak ini tak lakoni bener, iki wong-wong kecangkeman yang ngritik. Jawab Allah itu lucu, jawab Allah itu sana. هذا شيء لم أصنعه لنفسي، فكيف أصنعه بك. Iku sesuatu sing aku lho, aku wis Pangeran. Iku sing ngritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing Pangeran wae disalahno iku tenang, kowe trimo Nabi disalahno kok geger, tenang ae. Ngono ana kiai kok disalahno sumpek iku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasil. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen. Utawa kowe bener disalahno, berarti salahno goblok. Mana goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinannya mbok selalu kudu, tidak ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, yen digaji untuk nyalahno, ben iku mate Nabi golek rezeki ben. Sing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Bela wong gak profesi. Bela wong ora hak batil apa? Profesi. Kalau dakwah barang saiki ya profesi. Yang bareng dakwah diundang di Kalimantan kota kok. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah, ndak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi, mergo dihitung nak siji rugi, gak sumbut sampai tiket. Nak 6 ah. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Ngene cara kula mubalig saiki wajib zakat. Mergo sete wis utek dagang. Jadi cara kula itu wajib zakat. Lho, kula biasa ngomong ini, ada mubalig yang soleh tanya ke saya, "Gus, jenengan guyon apa tenan?" Ya tenan. Dia ini nggih Gus, kula zakat. Tak angen-angen jenengan pun profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Berarti hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak sitok kan rugi deh. Oh, no, dari ikhlas pikiran rugi untung. Nah, dari ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis meneng ae, untuk akeh ya dienggo sedekah, manjane uteke wis ilallah wa fillah. Iku gak usah mbok wajibno napa? Zakat. Nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Ada zakat iku jelas profesi, napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku ya iku sing dikritik Nabi ya, apa? Soben fi akhir zaman kasirun khutbahu qalilun fuqaha. Ora usah dijerok-jerok. Sing penting do tobat kan. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik-polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis simpel kayak wa qalu la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya ja idza mitna wa kunna turabau wa idzaman, masa kita sudah jadi debu, jadi gini bangkit lagi, gak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang mana? Ya jelas ya. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turabau wa idzaman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak ke sana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong Khawarij, soleh ra karu-karuan tapi kepengen donya ideal akhirnya jadi ekstrim. Ekstrim. Jadi Nabi ngadepi empat musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Mana kula ora seneng di santri khusuk, bapak paling ora seneng di santri khusuk. Mbah Mun ora seneng. Mbah Mun parah sange ra senenge nak dawuh zada khusyuan zada jalan, tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan, santri ini mlayu, gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh mlayu ya keben ra wajib ditinggal ya ora apa-apa. Tarif ra wajib nak ditinggal ora apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku kula mondok Sarang ya. Angger bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani loro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho, kowe iku sapa kok wajibno barang sing ora wajib? Di zaman Nabi ku santai lho, tak tak critani, Nabi nate ngaji teng teras masjid. Itu ono sahabat go pacul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, "Wong siale saya kono Nabi ngaji ora melok ngaji." Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa dong terusno. Mergo, makanya saya tuh gak pernah. Misalnya Rukin ra ngaji, Mustafa ada takon ning ndi, kenapa ora ngaji? Apa saya kira seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya? Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono udzur, ya sudah. Sing elek ku maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gawe hukume dhewe, napa gawe apa? Hukume dhewe. Ulama dhisik wis semua. Ana ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lho, kula baru bisa jenengan njuk dhuwit. Kowe iman mbek dawuhe Nabi, nak wong misoi iku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki keapikan, dikekno aku, tak upahi. Terus no oleh bisa. Wong nangis. Wong apike kok jenengan ya ora, ya apik iman wae mbek dawuhe Nabi. Mestine kena dipisoi wong, mulane ewangi tak wangi tak. Kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Ke sak Bantul ngenyek. Wah, iku kan iki kan kalau ngomong nak ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di utawa keelekane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan, dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik ora bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ora bener, akeh wong jumlah wong sing bener akeh iki. Akeh sing ora bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama, seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar, akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya tidak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Yo aja yani, yo aja orani, karena mbok telak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nak kafir Mekah mesti salah karena mereka nggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti angger masuk Islam kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duwe luas. Pangeran gak keren. Ana sing pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nah wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibanding Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Akhirnya ini. Tak contoh, no, contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, gila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib. Ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan, mripate dibuka ada alamat nubuah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib, Ini siapa?" Abu Thalib pasti ku muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak angkat. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, "Kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?" Jawabnya Bukhairah detail. "Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak kowe." Lu masalahnya apa? Lu masalahnya alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah, iki anak murah itu jadi Nabi. Kok gak yatim kan berarti duwe. Ora, iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan, aku paman. Terus diambungi Ibu Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro Nabi, Nabi ku apa? Terus pangeran iku piye? Kok apa? Kok mas apa kok? Kuwajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikai judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud, jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Nah, sing orang alim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, "Sero, Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah, kan gak mungkin." Mulane jogeman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim itu terlambat. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime ya aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim, sakniki dadi murid sampean niku mergo di murid itu ya mari ngalim, mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ra paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustafa misalnya, nerangno Mustafa. Terus Carane nerangno wong ra tau mikir ku piye? Kan muridnya kan ono jenis Ruhin, gak gelem mikir, pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustafa, menang kalah brengkel sih. Ono jenis pokoknya apa dawuhe Gus Baha, ini kan mukallid buta. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng.